titi wancine limbukan utawa cangikan ngono ya Pak. Iya. Macah spiling suasana ora ngono. Mandok otot-otot sing tegang-tegang. Ben iso tresno ngono ya Pak. Iya. Kok iso kandha ngono. Lho wong arep padha ngresani jejer ingkang kaping sepisan. Wis padha ngresani padha antusias kono. Do ngrungokake, do gatheke rembuge jejer sepisan mau ngarep. Jadi kene ya do tegang otote. Heeh. Yo dikendorke ya Mas. Ben aja tegang, ben aja tegang. Carane yo piye Mas? Carane yo ngene iki caos panglipur, iki limbukan utawa cangikan. Oh ngono ya Mas. Iya. Iki nganggo bintang tamu. Mengko gara-gara bintang tamune. Ora ngono. Lah kok iso matur kaya ngono. Lah iki nimbali mendadak kok. Iki nimbali mendadak. Jadi upama ngersake bintang tamu angel. Luwih-luwih iki malam Minggu dibono sasi Agustus angel. Kok golek bintangmu golek rombongan iki angel kok sasi ngene iki. Rombongan yoga kuwi angel. Mati padha padu do padu karo kancae dhewe kok rebutan ndara yoga kuwi mau. Oh ngono yo. Iya. Jo eneng-enengan melaku ngono kuwi to. Oh ngono iya. Dadi upama nimbali ana ing sasi Agustus niki ya sing rada suwe wektune paling ora ya 3 sasi utawa 2 sasi. Wong jane iki aku ki bengi iki asline kuwi nang daerah Magelang kono asline. Oh ngono ya. Ning gale sing teko ki Piyayi Triyarjo kek kene iki nggonku dhewe arep kepiye aku. Tanggal 8. Yo aku yo ngono. Yo sing Magelang tak undur. Sebab urung manjeri. Pokoknya kita tanggupakan sapa ngundang mangrung manjeri durung tak catet aku ya. Bisa bergeser aku ya ngono. Mbok aja tegelan ae kok kira. Sing jeneng mung ninggal iki malah nggo peningset. Aku ki lek upama diparingi ora ngarani kudu semene iki ora kon. Sing penting ono pengencenge. Nek tandu bar terus dite tau baru-bar karo kanca-kanca kuwi. Aku kuwi nek wae mandi terus undang rombongan ge rene aku yo ngono ya. Kono gek telepon arep mau telepon pas kono aku ya. Sing ngakon Joko Bayane. Wah wis. Boleh tutup kayak kancaku biyen lho ya. Ora kok iki ming guyon kok. Ora ngono. Tinimbang ra guyon wong sing jenenge canyane bulan iki papan nganggo guyon iki ya aja nganti banjur kesuwen iki guyon. Terus aja nganti bali kebangetan kok aku dibeling ora kena saru. Oh, ora kena saru ning jenes ora apa-apa. Padha bae. Ngono yo iya. Dari Krasmana Bapak Lurah, Bapak Suyanto Tindano. Bubuku no didereke panitia. Oh ngono iya. Ngersake supaya awake dhewe sarombongan Jokan Rene. Oh. Terus matur kepiye? Anane ning saguh karo saguh, aku yo matur wong jane dalang niku kathah. Wong keluarga ngen kula niku ya keluarga dalang aku ya. Mas kula niku ya dadi dalang. Ngadi kula ya dadi dalang. Lah kok sing ditingali kula. Mboten Mas niki aku bisa saking among putusan warga dengan sing ngaturi, waduh diadu ngate kaya apa wae.
ditimbali ngono tak diaturi. Aku ki saka kono aku ki wong desa ketangkut derajat pangkat. Ngono yo nak. Njur aku kondo karo adminku. Oh. Cupong cil. Oh. Ini tanggal iki dhewe dhewe lah. Yo Mas, tanggal tanggal iki. Iki gandeng nang duwe dhewe sesuk sambatan lho, aku yo ngomong. Ora ngarani iki bumi utah darahku, aku yo ngomong. Terus ini bunyi oke Mas, ngono yo kan. Tapi esok bareng-bareng iki do berjuang. Lah kok ora berjuang kira-kira iki desa kowe kok iki. Bumi kelahiran itu udah pamun ngerti kabeh. Kalau bapak lurah yo apal, kalau bapak babin sani yo apal, babin kamtimasi yo apal, margo satria yo apal kabeh mosok ngaran rego ora yo ora wani aku ngaran rego. Ono yo mari. Ngono kuwi lho, ya dadi yo ora dadi yo kok. Iki acara merti kelurahan no, ngono yo mak iya. Iki warga ing Triajo ora padha ninggalke budaya. Iki tetep wayangan 2 tahun pisan. Oh ngono. Kene kok aku kabar ana pro dan kontra. Ngono wis lumrah. Oh. Wis lumrah mungkin. Ning bukti nyatane bisa manunggal no. Manunggal yo mak iya. Bisa kumpul ana ing Kelurahan Triajo. Yo ngene iki sing apik kena wajang silaturahmi iki wayangan ngene iki. Oh ngono yo nak iya. Kono wajang silaturahmi senajan to beda-beda golongane, beda-beda agamane, mbeng iki padha kumpul. Padha silaturahmi ketok guyub lan rukun warga Triajo kene kok. Matur sembahmu yo nak iya. Dadi aja ditinggalake budaya ngene iki. Ulungan iki tinggalane para simbah-simbah awake dhewe ndeluwur dhewe ngono lho no awake dhewe duwe nenek moyang dhewe arep ngugemi nenek moyange wong kono-kono monggo ning aja nganti lali karo leluhure awake dhewe aja nganti lali karo sing nurunke awake dhewe. Tur ngelingon awake dhewe wong Jawa, mangan saka bumi tanah Jawa, ngombe saka bumi tanah Jawa. Sing nurunke ya wong Jawa. Ning golek sandang mangan ya nang bumi tanah Jawa. Sesuk ora ana sing ngeloni ya bumi tanah Jawa. Aja ditinggalke jalane kok. Ngugemi kono-kono monggo aja nganti lali karo jalane. Oh ngono ya nek iya. Ngelingono kaya ngono kuwi. Ya pancen bener. Monggo saiki akeh pengaruh-pengaruh sing padha kepengin nglareke karo budaya sing iso njunjung martabat bangsa iki ya budaya ngene iki. Oh ngono yo iya. Apa liyane budaya ora ana. Sing iso njunjung martabat bangsa ya budaya ngene iki. Mo sing jeneng budaya aja dilalekke, ping pindhone agama aja dilalekke, ping terune makari aja dilalekke. Dadi 3, agama, budaya, makari aja nganti lali. Oh ngono ya mak iya. Agama kudu duwe kapercayan. Nek kanggo pedoman urip ana ngalam donya no. Sing jeneng percaya sing jeneng agama aja nganti padha kanggo padudon kabeh agama kuwi apik. Mung nyawiji kunjuk ana ngasane Gusti Kang Hanyipta jagat. Liyane apa ora ana. Mula kabeh agama kuwi apik. Aja nganti padha padudon luwih-luwih nganti anak korban, luwih-luwih nganti padha pasulayang. Sing jeneng pasulayang sing jenenge congkrah kuwi bakal ngedoke amane padha paseduluran. Bakal ngedoke amane padha kekadangan. Oh iya ya mak iya. Sing pindhone budaya aja nganti dilalekke. Kuwi jati diri bangsa. Oh iya.
Sing kaping 3 makarya utawa nyambut gawe. Arep kowe budaya arep kowe iki agamane usuk nek ora nyambut gawe arep badhot apa kowe? Iya iya mak iya. Dadi telu tingkat kudu mlaku bareng. Agama, budaya lan makarya. Oh ya mak iya. Ngono ki lho. Iki ngiras pantes karo menyongsong hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia sing kaping 81. Monggo sumlepek bendera merah putih Satriajo nganti tekan ngendi-endi no. Setiap omah padha ngedeke bendera merah putih umlepek iki padha ngurmati para pejuang-pejuang anggone merjuangke bangsa Indonesia no. Sing merjuangke ya wong ngene dhewe dudu wong ana-ana ki kudu. Dadi nek wong aku sing merjuangke bangsa Indonesia mongko kuwi wong lenderen aja percaya kowe. Sing merjuangke Indonesia ki yo nenek moyange awake dhewe. Oh ngono yo nak. Nek ana wong ngono kuwi pengen mukti kepara pengen bakal njajah ning ora ketara. Ngono. Iya. Iki lagune Mars 45. Oke. Buat gayeng yo mak ya. Muga-muga Indonesia bebas korupsi no. Amin amin amin. Adem ayam tentrem ora padha kadidun ora padha kasuwayan ora padha bengkrik kuwi-kuwi urusan kon agama aja tenan. Ngono ya mak iya. Kabeh kuwi apik no. Kudu mlaku bareng karo budaya ora kena dicampur antarane budaya lan agama kuwi ora kena dicampur. Nek dicampur rusak ning kudu mlaku bareng. Ngono ya mak iya. Lho kena. Iki moko sing ramu wah. Yai ngendi-endi napa ngono ya mak iya. Saka panggilan yo rapuh. Saka kepolisian yo rapuh. Saka Koramil yo rapuh. Monggo lurah-lurah sak kabupaten utawa sak kapanipun yo padha rapuh padha minangka karanguni yo.
mamong-mamong yo padha komplit mriki nok matur bangun warga Triajo Krit Rampit juga impul padha kumpul ana ing kelurahan Triajo matur bangun yo iya Kami masang ya. ora ketok cukup boyone ora cilo bu dekeng nanti kok kita kok garapi gak ora garapi sapa wis padha nggak mburi kelep yo bareng karo mamong-mamong yo nang kono iki sing dene ana jiro takok iki lho karang muni pitu nang niku mlimo kok sik tak urus iki soalnya mono sing takon mas iki no karang muni pitu kono Triajo mlimo karang muni ning sewengi kene dina sewengi nek sewengi yo diglobak ya kudu niki kuwi iki nggo sedina sewengi terus ning sewengi aku didhawuhi imbuh cinden oh ngono ya mas nang kene SM sama sama siapa sih siang malam oh ngono ya limo ku ampuh kabeh kuwi nang Samora kok wis dari patuan kabeh kuwi limo ku oh ngono iya sapa wae sing tangan kuwi sapa kuwi Okta wis kok Batang Lipuro betul sarjana pendidikan oh ono ya nak ya jur dokter mangan wae urung kok dilonek iki kudu dilegani nggo kupat mau bangla yo rong piring ning kata. Padae lho mun. Iwane utang sapa wis kok Sleman. Siti. Siti ya Mak ya. Jur diwane Siti kae sapa kae Saras. Kae kok Bantul no ngono ya. Terus diwane Saras kae sapa kae Dian kok Bantul oh jur diwane Dian kae sapa Budeni kae asli Bantul terus digondol wong Kulonprogo gondol dipek bojo wong Kulonprogo wong endi Bubun Pak Edi sing nyira swara kae sing ngasta polisi Pamong Praja oh ngono ya ya gak kuwi nek teko kabeh komplit to sing polisi ana sing Pamong ana kae sing gunang kae Pamong tarik kae gunang karo kae tarik sing nang terus kae dukuh dukuh kok ndi dukuh sing lagah oh sing rebak guru komplit lah ngono yo nak iya sing ngendang pengusaha ternak pitik bener butuh telek karo kae pengusaha yo nak iya komplit nak komplit kuwi nek menyang entarane yo no ngono yo nak iya komplit sing enongke yo guru tari aku pek mantu karo luwak ngono to mak iya komplit nak dadi Pamong yo ana sing guru yo ana polisine ana
sing ngarani ana komplit pengusahane ana iki gendone ya ana dimawang-mawang minangane mambutan pamundutane apa Mas mamundutane akeh banget iki mongko Kyai saka Kota Gedhe tekan kene Pak Budi Utara tekan kene aman tekan kene oh kuwi nandi wae usul Mumbah gunung jalan yo kok nyusul Semarang nyusul mongko tanpa elem-elem lanjut mau tekan kono-kono aku jan wis matur nek kira-kira aduh ampun Pak engko nek ngatuk bahaya lho ora tenan to bali saka Poncong tekan Jogokarian nabrak tembok dingel lundung andane apa itu bodo ya mah iya saka tresnane karo akeh dhewe iya mau toko dok no iki mau pamong nyandang Jawa kabeh lanang itu nyandang Jawa kabeh wajan marang yo iya ora ninggalke adat Jawane no sing tak jaluk ya ngono kuwi yo nyandang Jawa yo ketok ganteng-ganteng cewek to ketok ayu-ayu ngono iya yo ngono kuwi sing tak suwe dadi ketok nih bersatu, ketok nih rukun. Oh, ngono ya. Mars 45 wis. Saiki tak nyuwun langgam sira. Arep nyuwun langgam apa? Langgam meh rahina. Oh iya. Ayo no, dia no. Iki sarjana seni no. Sarjana seni lungono suarane